Negorone sing dijangan. Gimari en duduk en tengah tambah apa tahu. Kene iki yo. Tambah koyo katene en iki. Pukulan meneh kan aneh ora kira ngene. Aneh. Yenane kurang dino. Besok langsung. Aku mak pas ngene dera apa yo. Kene iso gak no padahal ngobrol wis pirang taun no. Mulai sampe tau Mbak anu Mbak iki iki salah. Aku iya gak urut saiki wae Jumat sik nang gemes iki, Pak. Ya aku jarang urut, Pak. Soalnya kadang maju, kadang mundur aku, Pak. Giliran teko tengah lho kan enek, Pak. Teko tengah munggah mendhuwur balik. Aku biyen gak urut sing iku. Ini 2,5 4 5 6 setengah. 6.500. Aku mau anu aku muni enak itu. Wah. Abung. Boy, yo karek iku tok. Ki nek kena dijangan iku. Opo? Bung karek situ. Ini Pak, susu dikasih. Lah pola kari ini wingi nek. Ya tempat mangan bayang naik Pak Sapi, Pak. Iki akeh. Campuran. Tempe. Ya apa masake sampean? Boyo mau kan Pak Yas kan nyamu ne. Oh, iya budal lesu eram yo. Ini kepon, Mbak. Heeh. Bareng nganu kuwi. Kepon di saiki PTP kene. Iya paling karo. Pokok bayaran tak terima. Ngono yo. Ada wadah berarti. Kacangnya seribuan itu. Sing eres kebon tuwek saiki bingung kae nek kebon, kae nek karet. Podho mrono kabeh nek kraton. Iya. Iya. Cak wong-wong bayaran mosok genep, Pak. Kok iso? Apa alasane jerene? Kayak setiap manajer ke lak pindah ke. Heeh. Kene iki koyo waya apa rungane kan panganan ini ya panen. Ya, pokoknya itu loh.
Simpenane akeh mana? Telu, papat, limo, enam, enam setengah lek. Kiloan guys, paling banyak ke Pokono 5.000 kan, ini sih megah ini kan 2.000. Lah iya, pendino kaya oleh. Nun, iki 3,5 nih.